Iya Dul. Lemuk. Lemuk. Remuk. Orang mung lemuk lupane wayange barang lemuk. Ayo nggih ketemu Antacena. Kula wis telatapan likane arep maju paula, maju paula. Gandeng kanca-kanca maju kula ya ulah ketang. Pripun-pripun kula ya ajeng maju. Terus lah malah ketemu Antacena wan dungalke dadane nyopak di ngantem sak tutukmu. Kula antem sak kayang-kayange bola-bali gak popo. Terus leno pangendan kula saut tangan kula dupak nggen cangkem. Terakhir niku candhak sila kula pepetke lemah. Diantem Antacena. Mboten, Mas. Tangane gedhi, Mas. Sapa? Ketoke dalange ketoke. Iki dalange macuk angin suwalane selakwe isih kemaki nglalange jam-jam. Ning ngantem wayange. Monggo ling lasake nganti nangis lho niki waoman kula man. Ling lasake awak kula niki sulah kalu-kaluan. Ya leren to Le, leren. Ora sah ngongso ya sesuk meneh. Mboten perkara ngongso man, kala dialepke kok ya dikelsake lu masyarakat kula jeneng ngongso. Lah iya. Sesuk meneh nganggo dinai waktu jeda ya. Nggih man. Kuwin kapok kula man. Wis yakin nan wis. Lah iso ngopo-ngopo dolan lah iso amul bojo lah iso. Lah nggih to man. Ha iya. Awan tulu sole mangkat, esok tulu bojone kerja. Bojone balik kerja, kula mangkat. Wis lah ketemu blas. Niki mau bojo kula kula kabali kula nangis man. Oh. Kita kok ya seneng nek kula geling niku man. Maring men ngrasake ben kapokmu kapan ngono iki man. Saya suwe, saya kuwatir penggalipun kakang. Sebab e Koro Pandhawa sawetara wis ana sabto hari kelungguhan iki ora metu saka sanggar pamplanggatan. Ora katon mijil saka sanggar pamelengan. Iya, Yayi. Rasane ngun kakang kok kaya ora penak apa keparenging Koro Pandhawa lah kok mapan mulih telenging sanggar pamelengan. Nek sampean-sampean mlebu ning sanggar pamelengan iki mengko malah keliru. Mergo pepunden Pandhawa ora weling karo sapa-sapa. Ora weling karo Nayaka, ora weling karo para putra, wigatine apa kok mapan ana ing sanggar pamelengan. Mengguno Yayi. Mula tak suwun kanthi banget, Kang. Dinteni nang kene. Taun ana windana nek Pandhawa durung paring dawuh. Apa wigatine dene mapan ning sanggar pamelengan kowe karo aku aja nganti wani mlebu jroning sanggar pamelengan mengko mundak ditukani dening para pundhen Pandhawa. Iya Dimas, iya Dimas. Durung suwe nggonku jagongan karo si Adi. Lah kok tinemune ana buta sing metu saka sanggar pamelengan. Yayi pun kakang kuwatir Pandhawa dimunasika dening yaksa kae mau Yayi.
merepeki karo laku jandraku malang kadak nyegati lakuku kowe sapa putring Jodipati sajeng pinggoran Raden Gatut Kaca Radut Kaca iya dasar Murnyoto yakso wani metu saka sanggar pamelengan ora usah dadak mbok tutup-tutupi ayo kowe prasaja karo Gatut Kaca kowe munasika karo pundhenku para Pandhawa kowe mesti gawe cintrakaning pundhenku para Pandhawa ya ora tak tutup-tutupi kowe arep belani karo dulur-dulurmu utawa wong tuamu Pandhawa yen kowe arep ketemu karo Pandhawa mlebu ana ing wadukku Pandhawa wis rinajang-rajang dadi sining wadukku Gatut Kaca Latihan gue ngaku dikdoyo gedimu cilik dhuwurmu cendhek ora bakal gue menang karo aku tak candak mongso bisa ngelawat sapa meneh sing arep mbilani karo patine Pandhawa kene kon cedhak karo aku legane mati kan Antarja Gatut Kaca wis tak tekem ora bakal bisa nglawat iki sapa ora mbelani karo Pandhawa kowe sapa ngaku jenengmu Antasena kok ngerti aku kowe ngerti wae aja kok kowe anake Werkudara sing wis tak untal malang mapan ana ing wadukku ayo kowe arep ngopo ora mbelani karo kakang-kakangmu ra sebabe apa mesti aku kalah kok ngerti nek kowe kalah mergo kowe lagi mempeng-mempengi dadi buta kok iso ngono iya lemu dadi buta rung suwe ya to walah dalah lah kok kowe apal karo aku apal Pakde kok kaya ngono kuwi ngopo Pakde jono Jono kakang-kakangku Pak D ngendika sing bener aja ngendika sak penake dhewe Pak D oh Pak D kok dadi buta gedene semono iki ngopo Antasena anak Pandhawa ora ana sing lantip panggraitane kecoba mung kowe bocah srogal-srogol nanging jebul pintere ngungkuli kakang-kakangmu Dimas iki sapa nah kowe ora ngerti kowe ora pinter kaya aku kok Dimas iki sapa Dimas tak kandhanono wis ora percaya mengko nek wis aku rampur bukan tak kandhani Kang aja kuwatir lah kok tadi wujud buta gedhe semene kok sajae kaya wis tepung akrab karo Dimas Antasena ora meng akrab ha iki bapak e bapak sapa Pakde Pakde sapa Siwa Siwa sapa kok meng padha wae tegese iki Siwa Darmakusuma waduh Paduka Darmakusuma Paduka Prabu Puntadewa Gatut Kaca Antarja pancen iya wah mulane kok metu saka sanggar pelanggatan riyap-riyap kok dengare ora nganggo sing gedhe kuwi Pakde abot woe tangane wis emu-emu abot nek njunjung gawe iki semene wae wis abot apa meneh semono
wangune ra yo sing kae ora. Jalu-jalu tambah karo tengah ra popong tok kae. Aja edan we. Ngopo Pak De tunggunen negara Ngamarta iki dudu perkaramu. Slametno kahanan Ngamarta sak kiwa tengene Antasena Gatut Kaca Antarja. Aku arep munggah kayangan ngobrak abrik Suralaya. Lama sore di belah hari karo Pak Dipunto Dewo. Biye Dimas wae Dewi Jumusul marang kayangan aja. Kowe nek wani nusul Pak Dipunto Dewo munggah neng kayangan kowe malah entuk duka. Kowe anak sing ora mbangun miturut karo dawuh wong tuwa. Sabanjure piye? Ngene bae. Apa dawuh wong Darma Kusuma diestokake kan? Iya. Kowe karo aku ngrondani negara Ngamarta. Aja nganti ana telik Mangindrajala. Dom sumur ping banyu ing marajal saka selaslaning garu. Ngono Dimas, heeh. Ngerti nek to Pandhawa ora ana negara Ngamarta mesti akeh sing padha kepengin lenggah damar negara Ngamarta. Lah kowe karo aku wajib nyingkirake, wajib jaga marang negara Ngamarta. Yen to pancen keparenge Dimas Antasena ngono aku mingkari manut, ora keparengku. Ora karepe Antasena ning karepe Pakde Darma Kusuma. Iya, Yayi, heeh. Ayo yen ngono dirondani negara Ngamarta. Ayo Kang, aja nganti ana satru sing wani mlebu telenge negara Ngamarta lho Kang. Iya Dimas. Oh,
Kula Bathara. Ya jagat pangestu ngoro. Apaan? Wonten dawuh sinuwun. Yen manut pitung pun wonten pitung dinten. Anggen kula nyepi mahasing asamun wonten ing sanggar pamelengan menika. Bubutuna. Kula wonten maring dawuh menapa, Ngger? Mbok sampun dipun etangke mawon to, Ngger, tiyang manek yoga semedi menika mboten ngarah dhateng ancas tujuanipun. Ini menika meleng cipta manteng ing pangesti konjuk ngersaning Bathara Luhung. Menawi pun bapa menika paribasanipun namung rek gambar kucing derek wonten wingking kemawon kok, Ngger. Nuwun sewu, Kakang. Aja ngono, panjenengan iki pujangga, jenenge wong nujum. Kudu melu penemurun pemanggih. Nek wis watara lama nggone masing asepi, Kanjeng Sinuwun iki banjur manut pitung-pitung kabrahmanan kepiye? Malah semunipun pun bapa gumun setahun jengkleng serendeng. Menapa ingin badhe ginayuh dening paduka sinuwun? Menami kamukten-kamukten menapa malih ingin badhe ginayuh? Menawi derajat pangkat lan semat, menapa malih ingin badhe kadarbe? Jersak nyatanipun bondo jagat menika kagungan paduka sinuwun. Menawi kirang sekti ingin kados pundi derdayaning lisah kala. Ingin sampun tumama wonten paduka ingin mahanani tinatah mendhat jinara menter. Inggih sabab saking piucal-piucalipun ingkang bapa ing suka limugi, Ngger. Nggih. Estune manah mboten wonten sanes ingkang kula upaya. Labet dinten mangke kula mireng pawartos. Bilih adi-adi kula para Pandhawa sami nglampahi tapa brata wonten sanggar pamujan negari Ngamarta. Gegayuhanipun para Pandhawa mboten wonten sanes kejawi. Muti swarganing Paman Prabu Pandhu. Mula kula lajeng tumut-tumut mboten purun kawon kaliyan Pandhawa kula lajeng minggah sanggar pelanggatan. Kula ugi nglampahi sekung Subroto Sumedi. Oh, menika sae, Ngger, menika sae. Jering Paman Prabu Pandhu Diwanata menika ugi tasih pepundhen paduka piyambak. Mila mboten lepat menawi paduka nderek uyung-uyung subratanipun kadang paduka para Pandhawa. Sing kandha sinten? Sing kandha nek kula uyung-uyung nyengkuyung anggone Pandhawa ndongaake menyang Paman Prabu Pandhu niku sapa? Loh, lah kersanipun kula kinten rina wengi ingkang kula suwun dhateng pangwasaning dewa sing kula goleki mboten wonten sanes kejawi namung Pandhawa ndang cupeta umure Pandhawa ndang dikukuta karo dewane. Loh, kok ngaten to, Ngger? Wis ta, Kakang. Sampeyan ki mingkari manut wae. Ingkang sinuwun kuwi seprana sepriyane sing digoleki amung bapatine Pandhawa. Nuwun sewu, Ngger. Kula menika pujangga. Kula menika sifat kabrahmanan. Kula menika pendhita. Tiyang lampahi tarak brata menika ngibaratipun kados dene tiyang asah gegaman. Dedamel kala wau menawi asring dipun asah, menawi dipun ginakaken sawanci-wanci mboten badhe nguci wani, mboten badhe kethul. Kosok wangsulipun menawi gegaman ingkang mboten ate dipun asah, mestinipun tentu mboten badhe merantasi damel. Ngibaratipun mekaten, Ngger, ning landheping dedamel kala wau jebul gumantung dhateng ingkang nempakaken. Menawi ingkang ginakaken kala wau tiyang ingkang suci tur luhur budinipun landheping gegaman kala wau nggih kangge nindakaken kautamen. Namung kosok wangsulipun menawi landheping gegaman kala wau dipun pakaken dening tiyang ingkang asor budinipun lajeng kangge ngrusak jagat. Menika mboten sae, Ngger, sak keranjang koplak omongan sampeyan. Kula lebokake ubeng kiwa metu ubeng tengen. Duryuda nampun diwejang. Kula pun wareg nampa wulang sampeyan. Dina niki sing kula butuhke mung patine Pandhawa. Sinten mawon ingkang malang-malang badhe kula putung ingkang rawih-rawih badhe kula lantas. Kocap kacaita rawing mandya betarik durga dumrajak tanpa larapan. Oh,
Astina Maha Prabu Duryudana alon nangandika dhuwarine ingsun dhuwarine ingsun Werkudara ten kabaren Kok Mas Tunama sidam sekaring Pak Wono Langgeng ya jagat-jagat selikur dina. Kula Duryudana punipun dandang mangoring ingkang prapta kula. Ngaturaken mabuk mugi kunjuk sandha boto watuh Kanjeng Ibu. Iya ya Nger, Joko Pitana ndak tampa. Lega prastawaning manah kula. Rawuh paduka Sang Bathari Permoni kula nyuwun dawuh Sang Bathari. Batobat, obat bungahno pikirmu. Seneng ora samu yongger dina iki kasembadan setyamu nalika semana saka wantering pamintamu nggo nira yoga brata satemah nanduki jroning kayuwangan dandang mangure geger pepuyengan wadya baju barat punibun nyaguhi nalika iku puniku banjur munggah ana ing ngayangan kaiden sidaning karsa kaparenging pukulan sanghyang jagat pratingah kantanda saiki Pandhawa wis pinanjut. Ora suwe meneh Pandhawa bakal kacemplung aku ning kawah neraka ya mani. Mula senengno atimu ya Ngger, senengno rasamu Duryudana jagat Dewa Batara. Lajeng syukuran batang puluh dino batang puluh bengi tanpa kendat kula ajeng seneng-seneng nganti sak bodonge nyukuri pejahing Pandhawa dinten iki kret lampit berungkat kimpul dibudalake wadyabala ngejeki negara Ngamarta. Iya Nger, ayo tak tutke Duryudana. Oh,
dum dawuh paduka Pandya Bathari. Kula cemadhum dawuh Pandya Bathari, batobat, tobat. Madyabala dandang mangkene mangono Duryudana kene bakal ngejeki negara Ngamarta. Lha nek para Pandhawa wis lunga saka negara Ngamarta binanjuting dewa, nuwun ngestaken dawuh. Lajeng pangatipun para Madyabala benjang menapa? Pangatipun para Madyabala benjang menapa? Ora ketah sambung obor calon lintang mangkat to dina iki para Madyabala dandang mangur. Madyabala buta patang penancan sak panekare pisan dibudhalake aja ning kang cicir. Jim setan mriplayangan uga dibudhalake ya Madyabala. Nuwun ngestaken dawuh Pandya Bathari. Sampai jumpa di video selanjutnya.
Cak desa wak, rau kente, waduh desa wak, ser mangkomba parau kente mangkomba krae Tuti lamun katututan lamun mangsa prawira tekdaya prawira tekdaya ora nanggono magawe kelari rawang wang mboten mangling kadosiwa karma marmo iki Antarjo dasar leres mekaten Siwa Kartaparma. Wadya bolo kula segelar papan tumbak ingipun ngarangapa jati ngarang pengin megar kaya jamur barat. Siwa Kartaparma badhe tindak dateng pundi? Ngger, kowe bayi wingi sore ngerti mopo? Kurawa prapta ning negara Ngamarta sayate kepengin milu jengake kahanan negara Ngamarta. Aja nganti eneng apa-apa. Saklunganing Pandhawa papat limo cacahing kepada sowan ana ing Kayuwangan. Kurawa tinanggenah jaga marang negara Ngamarta ora sah kokan pawadan. Apa dikira Antarja ora ngerti marang watak wanturing para sata Kurawa. Nggunakake kaludangan nggone bakal ngejeki negara Ngamarta merga pundhenku Pandhawa padha lunga saka negara Ngamarta. Ora bali sak ora wau tak babati gamamu tak gulungi gendiramu kowe Kartamarma. Waduh, waduh keparat. Karo wong tuwa tanpa nganggo tata krama. Kowe nantang karo Kartamarma sing tawedeni apamu ora minggat menehi dalan karo para sata Kurawa. Kelakon tak untapke sumusul karo wong gerang-gerangamu Pandhawa ning Kayuwangan ing Bathara Yama Dipati. Ora lunga sekolah lan negara Ngamarta, kelakon kene margane patimu Kartamarma. Walah dalah iki margane patimu Antarja. Yeah.
ati pecah dadang. Wah. Adut waca Suwatama ora gelem bali aja kantung rusak jangking sirahmu wah mati dening aku wah mobyar kowe oh yo wah wet wah oh ayo saya lagi rai romo waduh ketemu galine ayo padhe durma gati ora nggawa wadya bala bali remuk uripmu wah anta cena piye alepo aku wis nang kene janjane aku yakin sumpah wedi kalau kowe ning wis kepepet ngene iki apa boleh buat yo kowe apa aku sing tekaning pati jelas aku ayo kowe modal dening tanganku ayo ora bakal tak tinggal loncat kaya paku sing tekaning pati popo babo arep piye semblok jajamu dibakno wah ben metu klingete ben lantake kuwi babo langgut tanganmu lah popo wayang bebas ini nih yo silah popi nyo buri popi dian tenang weh ampo tenang ini semplok si jiwe lah masalah
Seo. Iya. Matno Sastro Sindramu. Wateken Adi Jaya kaya jahit. Jaman kula. Lha kok nganti doperan ki ngamarta sapa sing tunggu? Anak-anak Pandhawa. Anak-anak Pandhawa kasinggihan mekaten, Man. Antasena, Antarja, Gatotkaca. Ngobrak-abrik barisan kula. Kula semanggaken. Pun boten saged pripun-pripun, Man. Pejah kula, Man. Mungsuhmu sapa? Mangsa kula Gatotkaca. Wah, perigelera jamak-jamak. Kula mung disambi lungguhan jumeneng kalih malangkerik ngene. Tangane ngarep ngenten-ngenten iku kene iki rai kula terus. Jedhias, jedhias, jedhias. Candak keproke nggon pupuk kiwa. Bluk bluk bluk. Ndenane ditendhang sikil kula nganti jenglit teng dhuwur, candak awak kula duncalke. Cilaka man kula semanggaken. Pun kalah. Iya dir, lemuk. Lemuk. Remuk. Ora meng lemuk lupane wayange barang lemuk. Ayo nggih ketemu Antacena. Kula wis telatapan likane arep maju paula, maju paula. Gandeng kanca-kanca maju kula ya lagi tang. Pripun-pripun kula ya ajeng maju. Terus lah malah ketemu Antacena wan dungalke dadane nyopak di ngantemo sak tutukmu. Kula antem sak kayang-kayange bola-bali gak popo. Terus lena pangendan kula saut tangan kula dupak nggen cangkem. Terus entu bengok slo banget lho. Wah niku le meneng ya dijejeli sikil cangkem kula. Slep ngonten niku. Kula rasake kok acin-acin. Balang kula melek niku cokol. Apa? Cokol. Cokor. Nah, cokol. Heeh. Dele nganti walas jambak lambung kula gejleke lemah. Bluk. Tibani rai kula nganggo sikil bles. Candak lambung kula tatapke wit jati bles. Terakhir niku candak sila kula pepetke lemah. Diantem Antasena. Mboten, Man. Tangane gedhi, Man. Sapa? Ketoke dalange ketoke. Iki dalange macuk angin suwalane selakwe isih kemaki nglalange jam-jam. Ning ngantem wayange. Mongko ling lasake nganti nangis lho niki wae man kula man. Ling lasake awak kula niki sulak kalu-kaluan. Ya leren to le, leren. Ora sah ngongso ya sesuk meneh. Mboten perkara ngongso man, dialepke kok ya dikelsake lu masyarakat kula jeneng ngongso. Lah ya. Sesuk meneh nganggo dinai waktu jeda ya nggih man win kapok kula man wis yakin nan wis la iso ngopo-ngopo dolan la iso amul bojo la iso lha nggih to man ayo awan tulu sole mangkat esok tulu bojone kerja bojone balik kerja kula mangkat wis ora ketemu blas niki wae bojo kula kabali kula nangis ya man oh kita kok ya seneng nek kula geling ini man maring main ngerasake ben kapok mukapan ini gimana cicu udah nilai lo loh urung-urung gak wis urung-urung gak wis nagih kancane cicu kula ajeng wandai kel waduh apa
istirahat di rumah sakit ajeng memulihkan stamina wonten blai cemeng iman cecuk. Oh iya tangune telu teng liko cecuk cule sapa sing lak teko tak cathet. Oh iya nggile ku ya golang leboni amplop dijan ana tetep yakin tak balas dendam cecuk man. Ya aja ngono nanti mesti tak kabali man, nek tak kabali rugi. Iya iya. Iya iya Dur. Iya wis aku tak rono ndak. Seneng itu derma gati. Yakin tenan. Ditenono yakin. Tak hitung kok pokoke kanca kula niku jumlahe kalau cindene niku sekitar 35. Oh iya. Nganti kelong saka 35 berarti ana sing ulah mala. Oh. Sesuk nek kejet-kejet kula jengkulo nengke bae. Ayo. Ayo dikrembug sisan dur minimale piro? Mboten aman kula mboten nyulun aman. Yakin mboten ndak digawe jalius ora wis. Ora kok kula mboten ajeng kula lawat dhewe awak-awak kula. Heeh. Sunalem njaluk bantuane kaya piyaga ndak mesti diundang mono. Iya wis. Rasane wis diurusi dhewe awake. Ndak mesti diundang mono. Jelas cangkeme elek-elek man. Dur nun rene oleh ayo perango men keringetmu metu nggih sinten mung suwe Antarjan Tarsena Gatut Kaca mamingir kula labrake siji-siji Banjar Jungut ya. Antarjaya. Inggih mekaten wo. Wonten menapa dene merpeki wonten ingkang putra Panantarja nyaketi negari Ngamarta rasah kakehan omong. Hm? Kowe minggat ora? Nun, minggat ora? Kula. Ya, menawi kula kesah penak awakmu sehat. Nina kowe ora gelem minggat lara apa sing tak jaluk Pak Dimu Banjar Jungut saguh minangkani. Yun mampun ten. Menawi waripun Pak Siwo Drusasana kados mekaten kula kantun derek. Oh, la jajale. Nggih, nyuwun pangapunten, Pak. Hat! Ha! Halo, halo, halo. Sanda. Anten. Sokos, hei, banting, sokos, siwet, banting, tengah. Halo, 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 halo. Ora apa-apa janda banting jotos banting jotos siwit banting bintang halo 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 namane dewe kemesuit sana Antarsena Rama
Nole. Cahora Prayitno saking seneng ele menang ngulung ke sirah orang mati Antasena. Antasena juga watu gedene sak sirah kebu keperuk ke sirah Dursasana kelekar tangile. Ayo pindah kan tangi riyaine kok aku dadi saponi sing di omah yo le tangile Dur. Wah we licik we nganggo watu we seta. Oh, lek lek dengkulmu melocot iki. Wis kebacut makbres kok lek ora. Oh, lha nyuwun ngapunten lho kinten nek Antasena kula ya weruh ning nggowo watu arep ndo ora iso. Lah piye wis kapok, Man. Kapok tegese mundur mawon. Mesanggrah, aja metuke para putra Pandhawa. Ah, mosak masih barisan kula wae. Apa sing tak kandhake Dimas Antasena? Iya lah iya. Mula kowe karo aku kudu luwih ngati-ati, Kang. Iya Dimas, ayo. Saiki negara Ngamarta dirondani sing bibet. Iki mau Kurawa tanpa sangkan maran lah kok tekan negara Ngamarta. Aku ngerti pambeganing para soto Kurawa ingkang kepengin ngejeki negara Ngamarta. Mula banjur aku ngundang karo Kakang Garwa Kakang Antarja sing wigati ngundurke para soto Kurawa ning pacoban ora mung tekan semene, Kang. Iya Dimas, ayo saiki dirondani meneh laladan negara Ngamarta. Kakang Garwaca saka Ndirgantara, aku saka daratan, Kakang Antarja ming saka jeron bumi. Aja nganti ana wong kang bakal gawe rusak negara Ngamarta. Kadangipun Kakang Yayi Antasena iya pun Kakang Mengkari manut kelawan Si Adi.